Halo Pak, lagi ndok endi? Oh, dinas luar kotane. Oh iya. Gini loh Pak, aku kan pengen jalan-jalan tuh ke Jogja. Ya tapi aku gak numpak bis. Kok kan nek ngetem suwi to. Aku tukakne pesawat ya. Mm. Heeh, aku ya cek mabuk udara. Heeh, ya engko ora apa-apa to, Pak. Engko kon nyurung wong ngono. Heeh, mbayar wong kon nyurung ngono engko kene tekan Jogja ngono. Tapi kan aku penting kok gak ngetem ngono koyo nek numpak bis, aku njuk numpak pesawat wae, heeh. Iya, tapi disuruh aja mebur, engko aku ndak mabuk udara aku engko. Heeh, iya, Pak. Heeh. Karo anu ya Pak ya engko ditransfer ya Pak. Ape tuku ki lho Pak sing diamond sak glundang ki lho, heeh. Langsung kena engko nggo corongan ning nggon kene kok mahkota ngono ben kaya iki lho Pak, apa lampu senter sing dienggo nyuluh kodhok ki lho. Iya lho Pak, ben ngertine lho Pak nek aku ki ya istrine CEO grup Laguna ya ta. Engko kan ya sing bangga ya kowe to Pak nek aku sanggon-anggon ngono kuwi. Iya lah mosok kok ra isin papa. Mosok bojone CEO grup Laguna kok mangkate nggawa bis ngono ta ngetem-ngetem ning bis oper ono oper rene ngono to. Ya sementing kan numpak pesawat kan perkara kuwi mah disurung saka Solo tekan Jogja kan ya penting pesawat ngono lho, Pak. Yo karo demene ya Pak aja lali ya, Pak. Sarange yo. Iya. Hati-hati ya, Pak. Iya. Assalamualaikum.